lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku condo lan prasetyaku aku rebanake jiwa lan ragaku ijen jroning sepi sepi sampun amung tansah kadulur wewayanganmu dene mas wong ayu linalitan bisa lali soyan rocitati lewat mocap manis anasaku manggil ing padon ing etro opo beko sirani mas cindro ing janji mesake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku condo lan prasetyaku takor banake jiwa lan raga. Oke, terima kasih.
Neng Jawa apa neng kene? Neng Jawa, neng Klaten. Ora gelem to kowe. Ngedop tur ping pira iki? Dhisik enek kene kae sok aku terus. Gimana Bapak itu? Padha. Beb, neng kene beb yo sering aku ora tau ketemu jenenge gone beb-beb kan. Kok mboten tahu to. Iki jek kapan Iki kalih minggu wayang. ae. Dek minggu ki arep delok ta aku. Nek sebelah udan. Fitri neng. Indonesia Ijes Entertainment. Sambil menunggu teman-teman yang masih ada di tempat cantik bersama. Ngenteni sliramu iya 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 iling-iling jamane samono wujud nembe katiba ning pinggiring bengawan sampeyan tolong tangan sliramu untuk satya kancan kita sadremo
Toyo kelingan Kelingan kesemut ayu ning senajane dilewati senajan ora lewat Itu sampul. Ya. Aku lupa ingat. kurang ketemu Mas Mancing mulu sama dia tuh. Mancing mulu. Mancing konde.
wis bejane awak mami Pake ayo kaya nanging mikunan dia ayo mas Tanduros pangestu retya dasar kembeng wong Mas Dio Ya udah terima padanya. Jangan yang keluarga sehat dan saya mboten sehat apa tanggal tua podo Jika terus saking para tamu sepidang aturaken sugeng siang sugeng lelayan kanthi seki copotiko sinambi rapi darah ingkang sampun cumawis kadang ingkang tepian kadang-kadang campur sari gijes ingkang dipun pangarsani dening Roko Mas Iin Kartika ingkang wonten mijil tlatahing Pondok Bambu tuntunipun kula maraswan caos pasugatan campur sari ugi langgam-langgam gedeng-gedeng Jawi lumantar kadang-kadang seniman-seniwati ingkang kepareng sampun sowan dumateng panjenenganipun ingkang menggugati sepeda malih ngaturaken sugeng siang lan derek donga pangestu kunjuk donga pangestu mugi-mugi temanten kekali dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin.
tentunya spesial buat rekan-rekan kata-kata panitia, tentunya pada Bapak Ibu semuanya yang sama kampung Ramu, atas Banwo, tentunya Gijes Merasuan Wasik. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, apa nas kebun-kebun, ayam lentenan, wedang rondene, Ngarep Mas, ayo rono yo. apa tang remeng-remeng, Dikenalke. manis-manis pelayane, Wis dikenalke urung jenengan karo alasan Ayo. deleng ngopo Karo trok, mlaku. dipikir aku ora rumongso. Ora rumangsa yo. Semane apa kule gawe bingung atiku, Bingung atiku. liriane aduh gawe mriyang awakku, Mriyang awakku. iki piye iki piye iki piye Piye. alasan deleng opo tro ati dipikir aku ora rumangsa. Mas Ayo maju Resi. Ya, kula nuwun. Ayo masihin. Kita mundurune dhewe kabeh. Dulurken kabeh. Pokoke budeku semua sehat-sehat semua nggih. Matur sembah nuwun kabeh, kepada kamu. Yes. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, Masuk deh. panas kebun-kebun, tenan, wedang rodene. Ala peteng remeng-remeng, manis-manis pelayane. Alasan deleng opo tro, ati was dipikir kok ora rumangsa. Dit Semane bakule, gawe bingung atiku, lirikane, duh-aduh, gawe priang awakku. iya. Iki piye? Iki piye? Iki Piye. alasan deleng opo tro, ati was dipikir aku ora rumangsa. Yo bersama Gijes Campur Sarinya Indonesia. Pak D, pokoknya sehat-sehat semua nggih. Pokoknya salam sehat, salam sejahtera, murah rezeki. Amin. Baik. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire, ala panas kebul-kebul, ayam lentenan, wedang rondene, ala peteng remeng-remeng, manis-manis pelayane. Alasan deleng opo tro, ati was dipikir kok ora rumangsa. Yo Semane bakule, gawe bingung atiku. waduh. Lirikane, duh-aduh, gawe priang awakku. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Sekarang opo terus, tiwas mikir ora bisa ngomong. Alasan deleng opo tro, tiwas dipikir ora bisa ngomong. Ye, matur sembah nuwun, pokoke semangat. Kula nuwun ya Mas Nggih, ya. nika. Iki Bapak Ibu sing kagungan Nggih, adat. nggih. Menika nembe medal, Mas. Jenengan urung tepang to? Dereng. Nah. Wong wingi langsung digoreng ra ditepungke kok ya. Lah makane, jenengan tajak rene mau ben ketemu saka kene nang pelaminan kan durung. Oh iki mangke langsung upacara adat Mas iki. Iya, mengko Mas. Nggih. Dikenalke Kula bundane, nuwun, nggih. Bunda, Mas nderek Wisnu. Mayu Bagyo. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi kang putra Lah, kinasih. iki, Pakde. kok Pak De wong iki nom ge Mas. Mas Hah. Mas Lah. Oh om.
Matur sembah nuwun kula dipun Nggih. iki timbali rene marak sowan iki dari Bayu Bagyo Pak Siin. Iki jenengan kemutan ora sing ngene-ngene kudune kemutan kabeh iki. Kemutan. Kudune kabeh. Bude, Pak D. Dhisik dek urung kemutan Wisnu. Aku suwe Arep omahe sapa ngono ya. Ora ning ngene sempuk kae lho, sing bakul kae lho. tak sempruk. Jare MC-ne kae. Jare MC-ne kae. Kula nuwun. Aku demet dipesen, kae MC-ne ning kaya Cindy ngono ya. Cindy ngono ya. Wis kula matur sembah nuwun kepareng marak sowan nyun pangapunten. Kala rada telat mergane rada telat nang kuburan mau. Wedi, takon mlebu kuburan wedi. Bingung. Mas, iki wektune jek ora, jek akeh. Tesis damel satu Monggo kembang dilanjut. lagi. Nggih. Saking mriku ora apa-apa, Mas. Dadine men kebagian kabeh iki. Nggih. Nah. Iki ning kene nang kono ndelike mergane. Heeh, makane Gelang kalung. Gelang kalung. Oke. Siap. Pemanasan Mbak Yeyen. Pemanasan Mbak Yeyen ya. Mbak Yeyen rene. Putri ning kene. Ora kena kono. Kok tak kancani. Arep ditukokke gelang kalung karo Mas Edi. Kene Mbak Yeyen. Diaturke gelang kalung spesial kagem Mas Edi lan Karo kadang-kadang semua kula para panitia probatenya ya Mas. Sip Heeh. pokoke. Wis kok Gunung Kidul kabeh Mas, kok semen Mas, sempu Sempu. semen heeh. Ono Ya sari budine Wonosari. Iya. Nek kene Semainu. Semainu, iki Semainu iki. Lah iya. Mbak Mekan gini. Yeyen. Nggih, Mas. Berarti Iki ndak mriki. nyawane Rene lho. Kowe iki tekan ngendi to? Aneh kene, jenengan arep ditukokke gelang kalung Yo Rene. tenane Wih, ya lah, jangan Allah. sembrana. Aku wingi ceritane ditukokke gelang kalung ning bojoku to. Heeh. Tak dol ning toko mas-masan ora payu. Terus gelang kalunge Tibake iki gur tuku sing 15.000 dikrom ning bojoku. Ah, bojo laknat kuwi ya. Bojo laknat. bojo kok ngapusi ya. Bojo kurang ngapusi. ajar ya kene butuh nggo tuku beras-beras ki larang lho Iya, sekarung. pupuk beras larang. Sesuk ngene do urunan nggo Mbak Yeyen. Nah, mbok yo ngerti ngono lho. Oh, niki Gini. sing ngersake gelang kalung. Loh, sinten? panitia Mas semuanya, Edi. ben Panitia, semangat, ben ngersake semangat. gelang kalung. Sing tanggung jawab sinten? Kabeh. Ngantek ra tanggung jawab tak tunggu lho ngantek sak metune lho. Kok sak metune lho. Sing jelas kira-kira nek ngendi kok. Lah apa aku bisa meteng to? Wis ora iso iki. Wis majero. Wis majero. Satrio. Cek, ayo. Iki Satrio lho. iki tenanan apa ora? Tenanan. Nek ngantek aku meteng sing tanggung jawab sapa? Ayo. Ora Ora iso. iso. Padune gur arep njajal to. Mas, apa aku kira ngerti. Ayo Mas, lagune gelang kalung. Nggih. Iki asli lho nggih gelang kalungnya ampun dikrom meleh. Aku wis diapusi bojoku bola-bali lho Mas. Aku ki trauma Mas. Ayo ya. Iya. Bersama Mbak Yeyen Adita Indonesia. Saja. Jos. Iki nggone kaya jembir ya Mas. Kaya nggone aku lho. Iya. Oh, mulai. Lah iya kaya nggone aku Mas. Esek, ambiar ayo dulu. Imingan lho iki, hati-hati lho. Hati-hati we. Ya iya.
sono, matur nuwun. Nek ngene iki lak tanggung jawab tenan. Tapi nek saka ngene- rekaman iki lho Mbak Yeyen. Piye, Mas? Kok rupane dadi abang ya? Mosok rekamane salah. Apa salah pokoke? Ketoke mripate sampean kok. Ora ning ngono. Iki kepiye to iki wong biru kaya ngene kok abang. Ora. Oh, ora. Ini harapane abang. Harapannya abang ternyata yang keluar biru. Ora apa-apa iki pembukaan. Oh, iya. Enggak, Sopo ngerti maksudnya kok saya rene maksudnya abang. Mas Wisnu kok ora secara langsung lho. Ora. Iki nonton Oh, video live kene streaming. iki lho. Ora saya abang ning saya pucet. Apa? Iki biasa ning ngene iki biasa. Loh iki kenyataan. Umpama abang-abang berarti bonus. Kowe iki Tapi wis- aku percaya warga sini itu semuanya oh luar biasa. Iki biyen jaman-jaman Pembukaan kali terus saja barang sudah. sak piturute lho nek kene kabeh. Biyen aku pernah ning kene ya, Mas. Pernah Biyen ya. ning sebelah kono ya. Mosok to? Oh, biyen ora nggo aku sih kowe. Ora. Aku lah urung. Sakit ngomong kok ya lari sepol, digoleki angel. Tahun 80 tahun Lah aku piye bener Mas Edi? kok ya ro wae. Mbok wis ta aja gagas meteng wae to. Aku kan ra penak. Teri aku. Ayo Mas Iin. Kelang-kelang dadi Ayo yo. Aku lho ya, iki disalahku. Lah iki kan anune karo sing kuwasa ya. Engko nek entek dipateni tenan karo sing kuwasa. Iya mending Mbak awake Yeyen. Sik. dhewe. Matur sembah nuwun Pak De. Jenjun pangapunten Bapak Ibu semuanya tentunya kepareng matur menika gandeng medalipun salat duhur. Kula sakadang sagoda nyuwun agung ing samudra pangasami nyuwun pangapunten. Caos pasukatan menika dipun sikit sawetawis ugi pinaringan kagem sedaya keluarga ingkang sampun pareng rawuh matur sembah nuwun lan menika caos pangurmatan dumateng sederek kita ingkang nganut agama Islam. Badhe nindakan salat duhur samangke bibar badha duhur lajengken malih kalian kadang-kadang campur sari kijes. Matur sembah nuwun. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten rasanipun para pangemban pangbating praja Satria Negari pinangka pandam pantomim kawula dasing ingkang tansah sinudarsana Bapak Ibu kakung miwah putri tamu undangan ingkang tuhu kinurmatan kadang reda muda taruna ingkang tansah kawula tresnani mirunggen dumateng keluarga ageng Bapak Janudin dalasan Ibu Satiem kalian keluarga ageng almarhum Bapak M. Idris Somadi dalasan Ibu Saini ingkang sepisan kula dherekaken takapasta manungsa puja kunjuk puji lan syukur wonten ing dalem Gusti ingkang murbaing dumadi yang sampun paring sarta hidayah dumateng kita sedaya saengga ing kalodhan siang punika kita saged makempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak Janudin saperlu hamengga gati kang putra kinasihipun ingkang sesilih Deno Ayu Tiwi Lestari ingkang sampun kadhapaken dening Dimas Bagus Muhammad Haryadi pangajap pandonga panyuwun dumateng kita sedaya kagem temanten kekalih mugi ndadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ugi tansah pinaringan putra ingkang saleh lan salehah amin ya rabbal alamin. Selawat sarta salam kunjuk dumateng junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring sopan dumateng kita sedaya mugi-mugi yang samangke kita saged pikantuk sapatipun ing yaumul akhir samangke amin ya rabbal alamin. Tumunipun kula marak sowan lan ngaturaken ageng panuwun dumateng Raka Mas Agung Estiono ingkang sampun marani lampahipun toti adicara upacara penganten makarya sareng-sareng kalian Hijab Siri Wedding Organization tentunya juga bersama Kampung 12 Kampung TV 12 untuk channelnya dan tentunya bersama konco-konco dari sound systemnya ada A Jinson dan kula marak sowan kalian kadang-kadang campur sari Kijes ingkang dipun pangarsani dening Raka Mas Iin Kartiko mijil saking telatah Pondok Bambu tentuipun kula marak sowan Widyawati wonten cacah sekawan
wonten Piraga Wirawan menika wonten cacah kalih dipun tepaken setunggal monggo setunggal lumantar kadang-kadang campur sari Gijes ingkang sepisan wonten Mbak Yu Yeyen Adi Tama Indonesia. Sugeng siang Mbak Yeye. Sugeng siang Mas. Apa ada kembar? Ya, semuanya kembar-kembar. Yang gak kembar ini nih, dia tuh. Dia kan bukan grup, dia musuh dia. Musuh? Musuh. Musuh apa? Itu buktinya nggak seragam sendiri. Yang lainnya nggak pakai kertip-kertip, dia kertip-kertip sendiri. Aku yang jero pada kertip. Ini apalagi nih, biru. Apa itu? Dia sugeng siang ya Mas. Sugeng siang Mbak Yeye. Amin. Selajengipun wonten Mbak Yu Pratiwi Indonesia. Selajengipun wonten Deno Ayu Migut Mijil saking Tlatah Romoko. Iki impor langsung. Selajengipun sing ayu dhewe mijil saking Tlatah Tambun wonten Deno Ayu Resta Aditama Wisnu. Wasik. Selajengipun wonten Dimas Bagus Sarican Indonesia. Impor dari Cilacap. Impor dari Cilacap Mas. Selajengipun tentunipun ingkang kagungan Gijes campur sarinya Indonesia. Wis bintangnya terkenal endi-endi. Wonten Kang Mas Iin Kartiko. Ora usah disebut yo Mas. Kene bintangnya nang kene Iya, jenenge. iki wis anu, wis apa jenenge? Wis tercemar. Lan kula piyambak kula Dimas Wisnu dherekaken panjenengan sedaya kinipun sampurna lampahan lelenggan kanthi sketsa merdeka sinambi ngraban daran ingkang sampun cumawis kadang-kadang campur sari Gijes. Nuwun matur sembah nuwun dumateng Roko Mas Agung Estiono kalian adik lanang Mas Dimas matur suwun. Pokoke sukses selalu buat panjenengan. Dalangi manten Indonesia lho, Cok. Wasik. Wae. Kumandang
ora suling kumandang suarane tulah-tuling kapena udine udinemu ranyo ake barang lantan troga tipon suling segera kendangane. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, namun aku dibawanya ke sana. Setelah ia pergi, baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Biarlah cinta berjuta-juta menggoda jiwa. Biarlah hati berkeping-keping asal kau di sisiku. Aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Matur sembilan pun satu tembang lagu pembuka dari rekan-rekan kami Campur Sari Gijes Marak Sowan tinimbalan Bapak Janudin dalasan Ibu Satiem sepindah malih ngaturaken Deremayu Bagio mugi-mugi Kang Putra kinasih kekalih lan keluarga kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ugi tansah pinaringan putra ingkang saleh lan salehah. Tuntunipun kula Marak Sowan kalian kadang-kadang Campur Sari Gijes makarya sareng-sareng kalian WO-nya ada hijab siri matur sembah nuwun dan ada channel jangan lupa Bapak Ibu bisa lihat langsung di live YouTube-nya ada di channel Kampung 12 TV yaitu pernikahan Mbak Tiwi bersama Mas Muhammad Haryadi tentunya bisa disaksikan secara langsung di channel YouTube-nya nanti Bapak Ibu yang kepareng buatan kepareng saged sowan tentunya nanti bisa dilihat di rumah nggih tentunya kerja bareng bersama Cinson matur sembah nuwun Pak Diacin yang penting semangat ya ta Harus ngono penting harus lali jalan lho kaose ketoke rodok lali ya masih in aja Kak Mas diatur kene masih in bareng-bareng bersama Mbak Yeyen Aditama Wasek sambil menunggu atensi yo Mas Mas sambil menunggu atensi dari Bapak Ibu tamu betul sih yang hari ini sembari menunggu request Bapak Ibu semuanya kita sajikan musik campur sarinya Gijes Indonesia. Jogja Solo Mbak Yeyen Nggih, kok Kang Mas suaraku Wisnu mendem heeh iki kok. rada mendem ora kaya mau Aku padahal ora pilek lho. oh iya weh saiki melek terus pundi Onji. Bapak nggih Om Ji nggih
pengumuman. Tak dulu. Oh nggih, Mas. Ini diharap untuk foto bersama. Oh ya, nanti kita panggilkan buat Bapak Arif Munandar, Kepala Badan Penghubung Provinsi Bengkulu beserta staf. Dengan hormat, tentunya nanti dimohon setelah nanti menikmati santap siangnya, dimohon nanti untuk foto bersama di panggung pelaminan. Terima kasih. Matur sembah nuwun atas kehadirannya ya Mas, Mbak. Aku nggak disuruh foto toh, Mas. Nanti malam. Kok sik engko gone ora ono. Foto. Siap, Oh, masuk oke. dari temennya pengantin yang Ya. dari Mes Bengkulu. Oh gitu. Disuruh foto oke. bersama. Oh di foto, oh suruh foto bersama. Foto bersama. Nantinya. Ya, Ya. dari Oh, Bengkulu satu-satu. ya. Dari Oke. Mes Bengkulu, Mes Bengkulu. Mes Dari Mes Bengkulu. Ini Bengkulu. dari temannya pengantin. Iya. Betul, Oke. ini badan penghubung daerah yang ya. ada di Jakarta Ya, dari daerah Bengkulu. Ya. Iki kepareng sampun sowan kabeh iki Oke. nembe santap siang bersama Iki campur keluarga sari besar. apa to yang menake wiwit Lah, ki. Kini Ning kita ngendi-ngendi ki sore. wis meh arep anu lho wis bar lho. Kan nunggu iki mau acara. Oh ada acara adat toh. Acara adat iki sing Karena ngrasani. adatnya itu terlalu mepet ya Mas. terlalu api juhur. Terlambat ya, tapi enggak apa-apa. Neng ngeten Nggak Mas apa-apa. Wisnu. Terus pundi? Iki bundaku yang kagungan hajat. Oh, Ibu nggih. sinten? Bu Satiem. Oh nggih Bu Satya. Nyuwunipun lintang. Langsung no. Langsung no. Ya diutamake no. Ini mau nyanyi sendiri Bu Ya ora, Satyemnya. jaluk tulung karo jenengan. Oh jaluk tulung. Nek apa ya nek jenengan jaluk tulung ki terus arak kepiye ngono. Tak Nggon aku ki nek jaluk tulung ngono ki yo nganggo lho Mas. Saiki ki. tergantung sing jaluk tulung sapa. Nek Oh, jaluk ngono. jaluk tulung kuwi ya aja Oh, nganggo. ora to. Nek jaluk tulung kae ya ora. Nek dikei Nah, enak Ditompo. nggih, nuhuni pamundutan saking Nggih. Ibu Satyem nggih. Nggih. Lagune Lintang Lintang Panjerino. Asmara. Jo. Aku kok salah bae Saiki to. ora, saiki Iya. Panjerino ki wis rada rono titik. Oh, lho ibu-ibu iki kan zaman Kowe dulu. aja mancing-mancing. Ora, yo iki ku lintang iki mau. Ibunya kan zaman dulu sama saya, Ngomong. kayak saya. Tapi sekarang zaman sekarang lagi. Oh, berarti ini lagunya Lintangnya dari- itu kalau dulu ya ning tawa ono lintang, lintang Panjerino, lintang Panjer sore, saiki lintange Asmara. Ya, ya wes. Ini langsung dikasih ya yang Bu Satyem nggih. Sayu. Kowe iki arep keli apa? to? Ora, aku wis Mbok suwe. aku. Ora, Pak. Mbok aku. Aku ki wis suwe iki ya ora tau awak karo Masku senajan tedak ora tau ketemu. Masa? Loh, Yo telepon dong, telepon. Halo Kring, di mana? Ada beda. handphone kok. Telepone rada jauh. Bisa saja. Kejeron to? Monggo, duet aku tak sing joget Oh, wae nggih. lintang Asmara. Nggih. Cek. Suaraku maling. Nggih spesial kagem bundaku, Cek. Bunda Tiem kalian Romo lan keluarga agengipun nggih. Suarane indeng. Indeng. Adik ketoke sempit to. Aku ngombe suruh terus. Suruhku ki ning omah akeh. Ngono. Ini Pantesan bekasnya Santi. minangkani pamburutan bundaku yang di pelaminan. Bu Satya, Lintang niki Asmara. badhe nyanyi napa mboten? Oh, pilih bayar. Oh, pilih bayar? Bayar. Masuk. Oh, nggih, oh, mboten napa-napa. Mak mboten ngersake nyanyi. Nggih bayar. Oh, mboten napa-napa. Pokoke sak jose. Siang pantoro ratri mong eling manising ati setia aku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Siap. Rasa kangen angin putih lintang ulang hati saksi oh sayangane datang balen jali janji sapa yang mati kok langsung rogoh-rogoh kan aku gak enak toh Mas. Wong ayu tresna
ku kinarya tompo susah jroning batinku Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus maning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna Senatan nyono oncat sakaraka ing tresna rapi wasik saja sema asik bersama Mbak Iyan Aditama. Oke. Jogja Solo. Siang pantoro ratri mong Ayo Rene, ado-ado seko Matese. tresnaku bisa anduweni marang sang Yasa Laksmi Bunda, gimana kabarnya ini? Tenang ya, Dik. Pokoknya yang penting bahagia selalu ya, Dik. Ado-ado seko Matese, Mas. Oh iya. Jauh-jauh dari Matese. Wong ayu tresnamu kinarya tompo susah jroning batinku Wong bagus antep Masik. senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna bisa DJ Sampur Sarja Indonesia. Hei, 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 hei. Jogja Solo. Siang pantoro ratri mong eling manising ati tresnaku bisa anduweni marang sang Yasa Laksmi Kebias ya, Dek. Karena
udan loh yo. Yo. Boleh. Pokoknya jenengan nyanyi apa wae boleh. Loh. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa timu wis aku tulus maning kalbu. Senadyan ngaruh banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa ancat sakono ing tresna ra bisa Jenengan ora kena mundur dhisik. Jenenge Mbak E sapa iki, Mas? Mbak Emi. Oh, Mbak Mbak Nur. Nur. Mbak Nur, iki Cahaya. iki jono Mbak pamungkutan Cahaya. maneh. Apa? Iki ganti bapake, mau kan pamungkutan bunda. Oh, nggih, Bu Ibu Diam. mau nitip ora? Urung kok kuwi urusane. Iki bapake nyuwun lagune. Iki ketoke iki titipane nggo ibuke bapak iki urung. Iki panjer iki mau meneng wae lagune dhewe. Oh. Yo. Ibu iki urung Heeh. ngekeki. Jare nek wis iki mau kan Heeh. lintang asmara. Protip lho. Oh, anu dijual saja. Apa? Oh ya, heeh. Apa? Mobil ini? Bapake ngersake apa, Mas? Ngene, Ngersake apa? masih tak wis gen kono nek iklan sejenak. Ya, Ya. Nyuwun lagune Loro Ati Kang Mas. Oh, nggih. Loro ati Nggih. apa? Loro ati loro. Loro Ati biasa. Ora loro. Loro ati loro apa Loro siji ati. limo? Jaluk tisu lho ya ki Oh, tenan. ngana tisu. Ya. Nak. Ayo ngana tisu. Ayo. Di gur karek serbet ya mungkin. Nggih. Loro ati iki sing loro Loro ati sing ati. endi? Loro Ati biasa, Dik. Loro Ati. Lah utuh. Weh. Loro ati sing loro jero. Ya mung semene prasetyamu. Oke. Ngene. Kuwi tenan ono ora iki apa Iya. sing loro? Tekok Loro Ati loro napa Loro Ati biasa? Loro ati loro nggih, Pak? Loro ati loro. Nggih, ya Nek wis. kuwi Loro iki ati loro. Nek kuwi iki wis ora jaman ge nek Oh, loro no. ati kuwi iki Lah, gur no. semene kok. Iya. Oh, saiki iki Sing jaman iki bojo loro ra. Lah. Mas, nek sedulur meneh telu. ora, nek bojo loro kuwi dasare oke ning seneng kok. Hobi. Hobi. Tambah karep musim. Salaman sih. Kan musim iki musim udan to iki, Oh, makane iya. kudu double. Dudu Nggo double. serep. Tapi nek aja double oleh, nek diterus-teruske boyoke engko mlentrung. Anu Ijik nom, mengkelung. ijik nom Aja apa? nyindir kae. Apa? Pangajin. Loro ati Wis. loro. Jek katur kagem Romo kali Bunda. Aku Loro ati iki loro Mas. dadi wanita. Jadi sebenarnya maning ngaturaken sugeng siang dumateng sedaya kadang-kadang kula lan sedaya tamu undangan Bapak Ibu kantur hormatan ngaturaken sugeng rawuh sugeng rabi darah sampun camas kadare saged tebian. Nggih, tumpun marasuan kadang-kadang Gijes bersama Mbak Yeyen Adi Tama Indonesia. Iya. Ikut melu bareng karo Mbak ya. Cis. Niki Pak E nggih sing ngersake. Nggih. Bu E lagune apa sampun, Bu? Matur sembah nuwun nggih pamundutanipun. Lamismu. Halah. Apa? Kae iki anu Masku iki sing saka Kebumen iki njaluk. Apa? Astise Wonogiri ngono. Oh, habis itu limong nanti kita kasih nggih. Iki mau ana sing Nggih. liwung, ana sing njaluk Kang Saino njaluke dina Minggu sing tak tunggu ning pojokan kono lho Mas. Sing jenengan mau dijemput. Oh. Gede banget. Padahal Kan memang udah gede. Oh. Wah, tutup. Ayo toh. Loro ati. Loro ati loro. loro ya.
Iya. Oh ini yang keluarga besar dari Lampung. Bengkulu. J. Ya, kami ucapkan selamat datang kepada keluarga besar dari Badan Penghubung Daerah dari Bengkulu yang hadir, matur sembah nuwun, terima kasih banyak. Tentunya rezeki murah rezeki, panjang umur, sehat selalu. Nggih. Yuk. Pantesan wajah iki beda ya. Kenapa? Bengkulu karo Sumringah ya. Iya. Bengkulu Cak. Ayo san. Mbakku mau nganti yo. Wis saka Karanganyar. Takon tuku tisu. Oh, Mbak Nur. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang Apa iki ya? aku iki kene tresno. Terima kasih. Sing ngetekane sliramu nglarani ati tatu wis ra iso ditambani. Pribadi iki ora kena tak gedhe yen to weruh sliramu jejer dheweke antum tresno nukono nuti asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih pilih aku apa dheweke Wis milih Nanti bojoku apa bojone Bolak-balik mung gawe kalane rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milih aku apa dheweke apa dheweke wis Nanti bojoku apa dandane Bolak-balik mung gawe kalane rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun muga enggal paring eling eling
semilio sampun nggih menika Pak D sampun nggih. Nggih matur sembah nuwun. Dua lagu sampun Pak D nggih matur sembah nuwun monggo Mas. Matur sembah nuwun Mbak Yen. Sembah nuwun Mbak Yen. Wah. Ki ono wigati meneh Mas. Heeh Kang Mas. Ono pamundutan. Yo. Saking keluarga mempelai semoga samawa buat Mbak Tiwi request lagu Kisinan yang dinyanyikan yang dibawakan oleh Mbak Meli. Mumpung anak ngarepan gini. Mbak Meli ini dari Mas Al. Wah, ini putrane Ahmad Dhani Mas Al. Kisinan tenan. Ning aja awake dhewe yo. Iki gur lagu lho. Ya. Iya ini Mbak Meli. Mbak Meli mana? Saya kayak foto sih. Oh Mbak Meli. Foto satu. Oh bukan. Di Mbak Meli mana? Oh Mbak Meli. Masa ya pangling jenengan iki? Iya lah. Saya anggere wis bar dhisik ketemu ngerti ngono. Terus pangling iki lho jane. Kok jangan-jangan karo aku ya pangling iki. Mbak Meli. Ayo langsung dene iki. Suwe ra tau ketemu Mbak Meli iki lho. Bar ketemu masih pangling gini. Gue tidak pergi Mbak Meli. Neng iki anu ya gur lagu ya kisinane. Neng aja tenanan. Ini ndak rene. Rene. Nanti mimike mau. Oh iki mimike. Iki di belakang Mbak Meli nanti juga masih ada yang minta lagunya Mas. Oh dikancani. Anu, heeh. Ijik njaluk sing apa mangke? Ono Limbung. Heeh karo dina Minggu. Dina Minggu. Yo. Wis komplit masih keluarga. Komplit. Keluarga besar Badan Penghubung Daerah dari Lampung. Betul. Sampun rawuh sembah nuwun nggih. Betul. Yo diaturke Mbak Meli. Iki dikancani sapa ki? Sing ayu. Manut. Ayo Mbak. Ya, Mbak Migut. Kisinan. Mbak Migut. Kisinan nggih diaturke. Mbak Meli gimana kabarnya Mbak Meli? Saya Mas Wisnu. Nggih. Sampeyan pripun? Pangestunipun kula pun tambah. Tambah napa? Tambah dhuwur. Keluarga sehat sedaya Mbak Meli. Alhamdulillah sehat. Nggih, mugi berkah nggih Mbak Meli, panjang Sampun dangu umur. mboten nate kepanggih nggih. Nggih, sampun sawetawis menika kali dosa taun. Gara-gara corona barang reso sowan kene Mbak Meli to. Mumpung nganten mriki mampir mengke. Nggih, mengke kali masihin kula tak sowan teng dalem nggih. Gur cedhak lagu loncat tekan. Kandhen. 5 menit kali. 5 menit. Aku isin banget sumpah aku lali karo dulur-dulurku. Lu nek kene iki dulurku kabeh deh. Ada iya. Karo masihin. Kajar. Sampun Mas. Nggih, diaturke bersama Mbak Migut tentunya spesial. Mbak Meli. Ini Mbak Tiwi dari Mbak Meli. Nggih. Wah, iki top. Oh, RD Resta. Sini di Resta. Wasek. Wes kadung kenal karo bapak ibu. Ano sliramu. Yo, wasik. Apa kowe ra rapi?
masih penasaran loh pengen megang mic. Karena mic gadgets itu Mbak Meli. Apalagi? Bonus Ya, buat di jenengan bonus. loh ya, ki Mbak Meli. Dumes. Aduh mes aku. Gemes nih kok. Oh, gemes. Oke, itu dengan Mbak siapa? Tadi rekannya. Mbak Nina, ayo berhubung Mbak yang minta lagu Nina maju. Bobo. Oh, Nina Bobo. Mbak Nina, sini dong. Sini, oh situ aja ya. Ya udah. Yang penting namanya Mbak Nina Waipi karena sudah ada hubungan sama kita Mbak Nina kayaknya. Iya Mbak Nina, spesial Miknya buat Mbak agak Nina. mendemas, kebetulan kan hidung saya minimalis gitu ya. Jadi itu ya minta ditinggiin dikit. Hidungnya minimalis, kenongdon. Foto lo kita Mbak. Ayo, disahkan Bang kedua. Monggo Mbak Nina, kembali masih ditunggu ya. Nggih. Buat yang gabung juga, tanpa terkecuali ini dibuka untuk umum insya Allah. Yang penting ada yang pasti gitu. Dibuka untuk umum. Oh pamer bojo ae. Mbak Nina pengen pamer bojo. Ya kok di Mbak Nina nanti kita kasih dumesnya, nggih. Dari Mbak Resta. Sekarang Mbak Meli mau pamer bojo napa di karbone? Sendelek. Jendelek to. Jendelek ya wis. Diaturke Mbak Meli spesial juga buat Mbak Tiwi sama Mas Muhammad. Jangan lupa nanti malam siap produksi. Wah, adikku langsung ngene. Pokoknya gul ping 5. Ya, Mas Munir, konco-konco campur sarinya Gijes Indonesia. Monggo Mbak Nina. Ya. Goyang ini rasane wong nandang Dina wengi atiku rasane padang tansah kelingan Mbak mantan mau nyanyi bareng nyawa sedelo wae wes kena tenang janji tekane kowe ngapusi
sudah memamerkan bojonya. Thank you ya. Sama-sama. Nanti Mbak jangan kemana-mana, Meli, nanti lagi. matur suwun Mbak Nanti Meli. lagi. Oke, terima kasih. Mbak Rista, Mbak terima Rista, kasih banyak. makasih banyak Kang Mas Wisnu. Ji, Ini nanti juga ada bintang tamunya Kang Mas. ya, Juragan saya yang di atas sana. sopo Nah, kuwi? Mas Dukul dan ibunya nanti habis dahar, habis Nggih. makan harus duet. Harus kok duet. Duet. Nah, Nggih. tadi Ya, sekarang oke. biarin dulu. Nggih, Baru kan sampai- baru nyampe. Nah, lupa Terus- nggak yang berdua? Mas Dukul ini. Nah, lu kakak lupa ya. Nggak mau aku salaman ning kono. Oh ngono, aku udah ora aku dilu nyekeli HP Iya. ora ngerti. Ning jero durung kuwi mau aku salaman. Ngono. Oh, ki salaman. Wae mengko lah. Tenang wae. Berdahar kan diaturi. Nggih. Nggih. Ning ngeten Kang Mas, Nggih. bisik-bisik ingkang wonten Jawi. Nggih. Minta lagunya Lali Janjine Siap. disambut Liwung. Liwung. Oke, yuk diatur ki Nggih. sapa Mas? Mbak Pratiwi karo Dek Migut. Dek Migut, Wong loro. ya. Tak Wong jak loro. metu rono. Meturono ya? Iya. Entek-entekke. Entekke nek ora Monggo, rono yuk. ora goyang. Heeh. Sampun Mas? Konco-konco campur sarinya Indonesia. Dijes Entertain. Bersama Mbak Lili bersama Mal Migut. Ayo. Hop, hop, hop. Maju rono yo. Ayo. Nggih. Karo mlaku. Ini nanti tau Mas. Kok Aku nek Jawa keduren wis ya? kok kene. Aku rasa sendalan ah. Ora. Asik. Sing jero men kebagian sing jaba urung. Ya iya. Ya, Gerajakan Entertain. Oh iya, kerajaan ngonein. Iya. Mas, ojo dhuwur-dhuwur Mas, aku ketiba wis keduren. Emang kanjenan wis keduren ning marai. Iya Mas, Ah, heeh. pamundutan. Duh, ajeng kondor niki Pak RT. Nggih, matur suwun. Siap, tenang bae. Siap. Engko maghrib aku tak rono. Tenang aja, udah deket, aku udah penuh habis lebaran. Tenang aja, pokoknya ntar aku ke situ. Inje pripun iki Mas Mas Wisnu. In? Engko nyang daleme Pak RT sebelah kono ya. Engko bar lebaran jarene. Nah, pokoknya tenang wae, anjing. Asik. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama DJs Indonesia. Rewer ambiar. Ayo karo metu melu aku. Dino minggu sing tak tunggu. Diteruske dhisik. Ayo. Nanti sir. Jare arep joget. Ayo Mbak katanya. Migun. Siap. Ayo do joget rene, ayo. Asik asik. Ayo Bunda, katanya mau joget tadi. Asik. Ya ayo. Ayo ayo. Rewer rewer rewer. Rewer rewer ambiar yuk. Lali janjine, kandhane ales-alesane menangke lagi. Asik. Sapa wong sing ora gelo, kadung dandan kowe boten teko. Salahe Jane kowe nek mulai nang dhisik. situ. Kan gendut pasukan joget ndi iki? Iki lho. Ah. Iki arek tekan dalan ngendi iki Mas? Wes ngene, engko pasukane urung mlebu ya. Iki tekan paran-paran. Ora apa. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyuri. Joget ayo iki. Atiku sujaran kowe malah
lanjut lingung, lanjut lingung, Biru lah. lanjut lingung, lanjut lingung. Lanjut satu lagi. Heeh. Keimbang kan? Iya, langsung. Yang gede. Kok aku beda Tambah ya? warnane? Bareng aja bareng. Wong atiku naliyane sisan ketemu wong bagus dadi laku nggodho ati rintes siang dalu ngundang rasa tumete sing kamu lermu yai segoro tanpa bisa luluke hatimu Suenggon kungatan ye lewong ing ati tanatuk jambi dadi ati sawisi nadyan aku tak lakoni Matur nuwun. Yadwa isi seku Tresnoku bakal nyomong ngamali Masih bersama DJ Indonesia. Sabis ketemu bagus dadi laku nggodho ati rinten siang dalu kenar banci waragon ngundang rasa tumete sing kaku lermu
Ijik nambah siji meneh. Ijik. Kang Mas Tarno, Mas Gendut njaluke kijing miring. Ya. wes Lah pun jan. ditiyangin iki Lah, iki Mas, kok ora apa wani sih? ngetok. Wes bar nyawer barang kok yo. Walah. Lumayan yo 70.000 Loh, piro? Aku juga ning biru. Iya, kowe kan sing tuwa, maksudnya Yo. ketuane lho. Heeh. Pamundutan Kang Mas Gendut, Kang Mas Tarno Aku arep njaluke ditambahi jare. kijing miring, tenang wae. Ngenteni abang ya. Iki Kang Tarno tur biasane Kang Saimin barang iya joget iki apa sibuk banget ya? Iya. Heeh lagi repot. Nembe ngetokke piring niki Mas. Kijing miring. Ayo Mel. Kijing miring. Ayo yo. Ayo deh. Papan. Ayo. Ayo. Ayo dek, kijing miring. Ayo dek, kijing miring. Kijing miring. Ngambil bolong di pangan bajing. Ayo Bud. Lagi kijing miring Mas. Kijing miring. Larak Ayo Kang. disamperke. Ayo ya. Omahe cedak ora ngampirke. Baik. Penara tayupan Mbak Yayen Rene yo. Ngetan bali ngulon. Tiwas edan ora kelakon. Mbak Yen. Kijing miring. Mbak Yayen. Kijing miring. Ngetan bali ngulon. Opo senyane kelakon. Mbak Yayen, kowe tak tunggu. Mbak Yayen, jenengan tak tunggu. Tampun kuotas gede, wis kadung gumun koncone dhewe. Ala ayo Mas. Pakde kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Intang kayune jeruk. Demok bokong keleru jeruk. Ayo Mas. Iki piye? Oh salah to. Ayo Mas iki piye? Intang kayune tekek. Demok bokong keleru kripe. Ayo iki piye? Ya ditinggal munggah bapak kaya ngene Mas rasane nangka kurang legi tambahi gula kaya ngene rasane tresno mbah ngagem saben dina katone maca la ayo Mas iki piye ayo Mas iki piye larat disampirke mae cerak ora ngampirke ayo Mas iki piye ayo mbah ngagem iki piye larat disampirke mae cerak ora ngampirke etan kali Mas kulon yo kali tengah-tengah ana uwote etan kemati kulon kemati ditimbang-timbang bakakong padha apote Lagune napa meleh? Sandingi napa mengke? Kok sik Kudu njaluk lagu ya Mbak Yayen. Cek oke kok. sing abang urung metu. Ayo Lagune Mbak napa? Kakak, lagune napa malih? Eh.
Yang neng Napa lagune? Loro asmara. Loro asmara. Aduh. Asu. Ya apa ki? Oh, lagi Saimin. kancane ora Kang isen. Jasa Imin. Pak, Nang kono kabeh kok yo. Ayo. Iki ki pecinta. Nggih, kalau bune wek. Iki ki pecinta seragenan kabeh. Lah iki Piyayi Semen Gunung iki Kidul. Oh, Gunung Kidul Iya, to. Sem. Lah kok playune ning Sragen? Weh, jenenge ngreneng tayub yo ngene Oh, iki nang iya, Panggung iya, Kasulan. iya. Niki sidane napa? Loro asmara. Sida ora loro asmara. Pak De, pripun? Njaluk kanca iki sing Niki sing joget. dukung sinten to jane jenengan niku nyuwun Lah, dukungan sinten? Ayo. Ibuke weh dukung lho. Lah buke penyangoni dereng to jane. Ibuke dukung goleke kanca. Oh, duda. Lah kula nggih rondo lho. Cocok ta? Ya Allah, aku ketemu jodoh ning kene. Ya Allah, Pak De, lagune. Nah. Ya Allah kok melasi men to. Aku ya rondo. Terus angger ngerti duite oke kok kabeh nganggo. Ayo ayo Kang Gendut ngancani Ayo, iki karo lagune si. apa? Heeh. Lagune napa? Iki kok keburu Saiman. anu lho, asar. Kang Saiman yo. Pak De, lagune napa? Wih, iki Kang Saiman lagi teko. Aku ndelok Kang Saiman terus teko mandakan. Iki sidane apa? Bang Madi teko. Loro asmara sida mboten? Apa Kang Pion? Heeh, ya wis. Loro asmara, Mas. Cek. Nah, ngene iki lho, pintere, gantenge. Aduh. Oh, iki sampean generasi penerus Mbah Kakung iki. Uyuh pintere. Aduh wong niti nalikane pisan ketemu. Jaluk meneh modal sing akeh. Kono kae gawang-gawang angel dilale. Ayo Kang Gendut dikancani Kang Gendut. Ayo. Ora bisa lali. Kang Sari. Hatiku. Kaya kepengin ketemu. Ayo yo. Moga Gusti paring pangaksama dadi srana kusadala ra asmara. Aturane nek HE ngono iki piye ngono Sor ngono kuwi. ora mbok jelaske to. Ya sor. Nek zor ngono kuwi piye? Kudune piye? Nek sor No, Mbah Kakung. Mbah Kakung. ora. Lunga lho. Ora nek batur. Iki terus aku sing nanggung jawab ki sapa? Ora. Mbak Kakungnya wis wong dirubung wong telu lho. Apa saking Wedi. ora gila. Peti karo Yeyen. Gila. Ya dintekke engko meneh iki sik urung panas. Aku nganti. Ayo karo Kakung. Genti rono neh. Ning janji-janjimu. Aku bisa nambani laras moro. Nyo. La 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 la.
mau sing tanggung jawab yo renek piye to? Woi, main nek engko metu. Lha iki sing njaluk mau sapa? Aki dipanasi. Panas sih. Iya, aki panasi engko ngerti dhewe kok. Aku iki kompor. Ora, engko ngerti dhewe. Engko tak kandhani engko nek wis. Heeh. Aku nganti ayo matur sembah nuwun Lora Asmara sampun katur Kang Mas Edi yang nyuwun Lora Asmara. Nggih, Kang Mas Wisnu. Iki bintang taune dhewe, bose dhewe terus diaturi gandeng sampun lelenggahan sauntawis nggih. Nggih. Kagem roko Mas. Tukul. Tukul kaliyan Kang Garwo. Iya. Matur sembah nuwun kepareng sampun rawuh. Nuwuni nyuwun donga pangestinipun kagem adhi kula kekalih mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ndang cepet kagungan putra sing saleh lan salehah. Ya saiki diaturi iki momene selenggahan. Mas Munir lagi jemput Mas Munir. Yuk, sepati kagem Mas Dukul. Wasik. Ayo Mas. Ayo Bunda. Karo Bunda kene. Sugeng rawuh. Bersama campur saranya Indonesia ada Kijaso. Matur nuwun Mas Munir. Ya. Bang Acim, selamat berjumpa kembali. Gitu, aku seneng semanternya Mas Dukul kayak MC Jawa Timuran gitu. Nggih. Hadir ngono kae. Nggih kagem keluarga besar Mas Sugino mugi anggenipun nggadahi hajat mboten wonten alangan sak tunggal punapa. Amin. Amin. Lan sing dadi nganten mudah-mudahan dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. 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 Nyuwun sewu lah niki wong omongan ya, Mbak. suwe ora sok eneng Jawa dadine njaluke dangdut wae Mas aku. Nggih siap. Kula nyuwun kandas mawon sing kepenak lah. Nggih. Is ger. Nggih siap nggih. Ki duet karo bundaku ya. Nggih. Ah, sip kandhane kok. Pasukan jogetnya mana nih? Mas Kliwon. Iya, Mbak Sri, monggo. Kita joget bareng di sini. Oh nggih. Panggilan buat semua cucu Mbah Geger. Weh, Cucu buyut Mbah Geger supaya ngumpul nih. iki kok gegeran barang to. Ya panggilan nih buat semua cucu, buyut, tangga, Mbah Geger supaya ngumpul. Udek siwur barang Mas Tukul. Nggih, udek-udek siwur. Mbok menawi nggih pun wonten udek-udek siwur nggih. Wow, berarti Wong Mbah Geger niku pun Pepuden sing sampun pinten anu iki. Ya suwane rumiyin niku nek mboten salah sekitar 120 niku pinten. Piye lah sepanjang yuswa berkah. Nggih, kemutan kula nggih. Nggih. Ya sebuah lagu buat kita semua, Kandas. Aku seneng tenan karo kakangku, sumpah. Sauntawis. Oh nggih. Monggo Mas. Mas Farsino, monggo. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila tiada menjaga kesetiaanku begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari
dirimu. Wasik. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, akan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Agak ngerti aku ternyata bulanku ini. Kian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga asa diri ini. Ayo Mas Roni. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Telah terlarang kita untuk saling mencinta. Walah, Yo, iki malah kleru duet manis. Suwe ora anyun sewu Mas Munir lah wong suwe wis ora mung dadi lah. Mboten napa-napa Mas Tukul. Rada grogi. Tapi Nggih, Mas Munir, semanten iki malah top loh. mboten Sekian masalah. lama loh. Ya selama Covid iki dadi Senyumnya, kan wis senyumnya ora dong, pernah. senyumnya. Tarik napas, Mbak. Napa maling Kak Mas? Buat mamanya aja lah. Zainal ya, Mak. Oh, Zainal. Uhuy. Lah mau ngereson dangdut? Siap ke Mas Munir? Ya tentunya kami aturkan kepada seluruh rekan-rekan yang kemarin sampun hadir. Ini terima kasih banyak, mudah-mudahan berkah untuk kita semuanya. Cik, tentunya berkah juga untuk kedua mempelai, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Berkah. Iya Amin, buat amin, amin, buat amin. cucunya Mbah Geger semua ini. Oh, mereka? Nggih. Jadi geger tenan iki. Cucu, buyut, sanggah, wareng mungkin ya. Iya, iya. Ini udah semuanya udah kumpul. Mantap. Cik, Nggih. Sembah Sri, nuwun. Sri. Kita joget Sri. Pundi? Sri. Kita joget Sri. Ndang Balio Sri. Dan Palio. Lo tenan toh. Ayo. Nggih, diaturke bundaku karo Mas Tukul monggo. Mbak Sri nyanyi bareng ya Mbak Sri. Nyanyi Jainal. Ya. Tobat, tobat. Tobat, goyang yuk. Bukan aku tak mau di sisimu lagi, bukan ku jatuh hati selain dirimu. Ayah ibumu
matur nuwun. Matur suwun. Kalau nyanyi lagi enggak? Lagu apa? Epitamala aja kamu, Mbak. Ya? Ya. Apa Epitamala? Apa lagu apa? Pertemuan. Oh ya udah, request tuh. Apa? Ya udah, pertemuan. Ya sebuah lagu tuh, ya, request dari Gunung Putri, dari Mas Wartino. Pertemuan. Lajenge panas kok. Iya, sekali lagi Mas. Siap. Wes, wes. Angel. Tenang mawon, tenang mawon. Oke. Aduh, kon ngergani. Pasukan jogetnya mana nih, Mas Kliwon dan lain-lain. Pasukan batiknya mana nih, pasukan sawer, ayo maju sini, maju sini. Kang Hardi mana tuh, Kang Tarnonya tadi tuh, yang punya kijing miring. Sakit karena perpisahan kini telah terobati, kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Tak ingin lagi berpisah. Tak ingin lagi berangan. Cukup sekali berangan. Pertemuan yang ku impikan
Kami keluarga besar dari keluarga Gunung Putri sekali lagi mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Ananda, Muhammad Ari, dan Mbak Tiwi Lestari. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah rahmah. Keberkahan selalu pada keluarganya. Terima kasih. Cair di tempat cinta dalam senandung. Cair di tempat cinta dalam senandung. Cukup sekali berpisah. Cukup sekali merana. Matur Iya. suwun. Monggo Mas, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun Mas Matur Tukul, sembah Bunda, nuwun. Bu Sri, Pak Mas Sri. Tukul, Mas. Nah, iki jan sak ternyata guyub rukune tenan iki ya, Mas. Iki jenenge kapel-kapel. Oh, kapel-kapel. Pasangan-pasangan. Oh, Cupel-cupel. ngono bae. Matur sembah nuwun. Wah, mboten usah repot-repot. Wong niki namung gitu kan pupuk pilis tambah kangen kok. Iki matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mbak Yu. Matur suwun. Sembah nuwun. Ndereke nggih. Ndereke nggih. Jane kene ya Mas Mas. Tukul, aja sembah nuwun Mas balisik. Tukul. Berkah. Siap. Nggih. Mas Iin, Nggih Kang Mas. kalau wau wonten dawuh Keluarga besar dari Bintara. Bintara. Keluarga Bu Rina. Oh, Bu Rina. Nggih. Nggih. Keluarga Bu Rina yang ingin menyumbangkan suara emasnya. Monggo Bu Rina. Weh, nggih. Napa Pak? Namanya Mbak Siti. Oh Mbak Siti. Dijemput yo Mas yo, ayo jemput. Yo. Mbak Siti, ayo langsung. Wasik. Kerja bareng bersama Jinso. Ada juga video syuting live streamingnya, ada Kampung TV 12 Indonesia. Ini ya Bu Rina. Ini Bu Rina. Bu Mbak Siti. Siti. Mbak Siti yang ini Mbak Rina. Monggo. Mbak Siti ngersake lagu nopo? Pecah 1000 deh. Pecah 1000. Mbok 50.000 ya ora apa-apa nih. Gue karo dulur dhewe deh jamak. Ora ngerti. Bu Siti, menika Bu sinten? Bu Rina. Oh Rika. Rika kepriben sih? Nyang ora ngerti. Oh, keluarga Bu Rina, ini Bu Rika, Bu Siti. Ya Allah. Nggih, ngersake pecah 1000 Mas Munir dipun sametake. Apa? Pecah 100. Ya tentunya kami aturkan sekali lagi pada seluruh tamu undangan yang sampun kepareng rawuh, terima kasih banyak atas kehadirannya. Tentunya terima kasih sampun kepareng rawuh, tunggu pangestunipun panjenengan sedaya kula suwun. Tentunipun kagem adik kula kekalih dudu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, yo Bu Siti, Bu Rina, Bu Rika. Oh iya, kok Mas Arijan karo Mas Santoso sabar sih, iki ngladeni sih. Oke.
Matur suwun Bu Siti, Bu Rika. Menika gandeng medal tabuh asar. Kula sak kadang sak gotrah nyuwun sikil sawetawis wedal sawetawis. Caos penghormatan dumateng sedherek kita yang nganut agama Islam badhe nindakaken salat asar sak bibaripun badhe asar mangke dipun nambali malih kalian kadang-kadang campur sari Gijes makarya sareng kalian Acinson dan tentunya ada channel streamingnya, ada Kampung TV 12, tentunya ada wedding or WO-nya, ada hijab siri sakwole tentunya. Habis badhe asar kita akan kembali lagi bersama campur sari Gijes sak jose. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tang panitia Madya Wusono mugi-mugi tansah pinanggih wilujeng rayu lancar ing sampi kala temen-temen kalian kadang-kadang campur sari Gijes Indonesia. Diaturke menika wonten Mbak Yeyen Aditama kalian Mas Iin Kartiko Sari. Tentunya kami mengaturkan selamat sore kepada seluruh tamu undangan Sugeng Rabi Darah Sampun Cumawis kader yang sangat tepian tentunipun lumantar gending-gending Jawi langgam-langgam campur sari keroncong dangdut. Nanti sumonggo Bapak Ibu yang mau request lagu atau mau nyanyi bareng bersama kami bersilakan tentunya. Seluruh keluarga besar mengucapkan terima kasih atas kehadirannya Bapak Ibu semuanya. Amin. Yo. Singa tirta mangsa jalma
cahya kanthi wis nyawit cici
Iki penganten lama. Penganten lama. Penganten baru sedang berganti. Oh ya. Ini penganten lama kira-kira punya lagu apa lagi? Bulan Madu. Enggak ada. Ada banyak. Iki kok Pak De? Iki dintekke jenengan nek wani rono iki. Oh, masa? Heeh, ora apa-apa. Aku rono. Iya. Kon apa? Iki dintekke sik. Oh, dintekke sik. Kon nyapu. Iya, aku saiki wis pantes dadi tukang sapu. Ya, ora. Aku sendal. Heeh, iya. Sendalku ki kandhane utang ora lunas-lunas malah gur tambah. Lek ku utang ki ning rentenir. Ah, wong. Lah ku trimo sendale ning rentenir kok aku ki. Tak naik 200. Patis manis yen ucap sing ngatian tansah tak ngerteni dadi nganti nyata bebayan sejati. Alhamdulillah iki mau apa? Alhamdulillah. Apa Mas iki mau judule? Gatik glundung. Gatik glundung. Sambut petis manis, Ji. Ji, Ya, wah, udah suara gede tamu. ya. Iya, suarane Mbak Yayani Ramaleh gitu ya. Ora malih kandhane kok. Nggih. Wah, yes. Ora malih, bendina disogok. Mas, iki ngene sik. Mbak Yayan ben nyampri tuan rumah wani ora. Njaluk lagu. Wani yo buke mau jek diutang karo aku, Dik. Apa kuwi? Lah ki mau lagune urung dibayar, Dik. Aja sok ngiling-ngiling kaya ngono kuwi. Nek wong sepo ki kudune dieling-eling kena lali lho, Mas. Coba. Saiki njaluk pumpung sapa lagi. Aku angger lali ki ngene iki, angger urung dibayar yo lali. Biasa. Alah, alah. Bu sapa mau ya? Alah, alah. Buyem. Bu Karsiem. Iya. Heeh. Ya Rono, iki engko nek bar ngene tukang anu nih, tukang apa keno? Ya, biasa mentrik. Tukang dan buah. Kuwi njaluke lha apa? Run. Oh, itu ora ngerti aku. Ya wis kuwi pokoke kuwi. Aku ini ya baruntah-runtah. Heeh, ngono kuwi. Aku bareng karo Selamat Mbak Yeyen. Selamat. Selamat. Tespek to, Mas. Terus? Aku tespek. Terus? Garise iki 5. Nek wong normal kan garise gur loro. Iki tak luwi. Lah nek aku ora metu garise iki tak ngenekke suwi banget ora metu. Kayak termorex. Oh, termorex yo gitu. Deal ya, deal ya. Deal. Insting sesuk. Bu, lagune Pak mboten sang ngrogong-ngrogong kantrongan. Ora le ngono kuwi ndokok HP sik, ndokok HP. Oh, aku kandhane angger wong rogo-rogong ngene aku sensitif kok. Mas. Jangan gampang rumansa. Sensitif. Iya, sensitif. Wah, kuwi luwih parah meneh. Sensitif. Aku kira iso nek muni sensitif. Apa Lah Dik? kuwi mang. Iya. Biasa. Bu lagune nopo? Oh, tukang buahnya dulu, mbok jenengan dulu. Alah, mbok jenengan dulu. Pak saestu mboten ngersake lagu. Akeh lho, Dek ngaku wis dipesen akeh lho. Wis dipesen Wah. lagune sesuk akeh ngono lho. Mosok lah iki Teko kok. jam 12 wengi. Oh, tukang buah dulu, sing ngersake runtah-runtah tadi lho. Iya. Garis piro? Garis piro? 5. Nek 5 ki wis ora rutah-rutah yo. Saking aku anu lho Mas, senengku. Iya. Dadi ini tak tambahi dhewe. Oh iya, ditambahi dhewe paling. Wong saiki aku ora iso meteng kok. Perawakanku ki wis pindah ning cengel ya Mas Ning wingi. iki ngene Mbak Yayan. Piye? Gandeng dirimu udah berdiri. Ya. Iki sing garis 5 mau kok sing kon Mbak Rista. Iki jenengan iya. dhisik. Oh nek kuwi babakan kuwi aja aku males. Nah. Oh aku jangan saya sudah cukup. Iya, iya. Sudah cukup. Tenanan. Tenan. Sumpah. Wes sumpah. Sumpah tenan. Iki mbone diduetke karo Mas Ari Jan wae. Apa? Iya. Aku. Heeh, sing rongeh-rongeh. Ya Allah. Maduku. Oh, ya Allah. Aku
wingi ya aku wingi bar bojoku ya bar padu lho. Ngono. Gara-gara iki? Ha mulai ning kene terus kok. Oh ngono. Terus lali lho. Kan njaluk dikakangi. Maduku. Manis no. Ayune ra Manis. ngomong kan. Apa lagune? Ayo tak duetke. Terserah Ojo terserah. Wah, waduh. Aduh, Lagu berat itu. Mas, neng Kalimalang sih Mas golek jambu. Neng Kalimalang golek jambu. Emang jek usum to jambu alas ki? Isih to ning kene. Tapi nek kalau mongso ditokke yo anu. Jare Surabaya. Jambet wono. Oh, heeh. Kuwi bahasa aluse jambet. Jambet wono. Nek kathok ngene jenenge apa kae? Kuwi Ya, kan masih sing bersama lha kuwi kan DJ. sing diombe kae to. Oh, Kuwi jenenge dawet. dawet. Dawet ki sing tak nggo. Cawet. Or. Iki jan wong. Padahal iki nganggo kain lho. Lah iki ki nganggo kain kok aku nggunake. Monggo Kang Mas, sesarengan DJ Sambor Sarinya yang punya jambu alas Mas Sarijan. Jambet wono nggih. Iya. Nek gelem layu rono-rono. Gah, mlayu-mlayu rono-rono. Rono-rono. Nggone iki Jembir lho, Mas. Jember. Iya, saking Jembare lho. Kaya nggon aku. Dowong ya. Iya. Mampu ra, iki maduku lho sing njaluk. Subhanallah. Madu. Madu. Kesayangan Ayang Beb. Ya masih bersama DJ Campur Sarinya Indonesia. Ayo, diem. Rampongan kita turke. Kelingan manis. Ayo Rene. Kasih sayang karep aku jadi randa. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung kon melu duwe. DJ gagas wis duwe bojo. Ada gila ada semut turun rondo jodira opo. DJ Meli. Sini dong. Rene
sebelum 1 Masehi. Aduh. Nah kan kita kan ketemu zaman itu kan sebelum 1 Masehi sampai Oke. sekarang loh tahun Baru 2024. lagi ya? Alhamdulillah ya Beb. Moga-moga awake dhewe akur ya. Ya amin. Sing disuwun. Oh saya kira akur toh. Ya kan kita nggak pernah berantem. Nggak boleh sama Mas. Nggih, matur nuwun Mas Wisnu. Matur sembah nuwun. Sun Mas Arijan Bebek. Bebek cintaku sayangku seumur hidupku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat keluarga Pak Sugino dan pengantin sama Wahge, request lagu Dumes dibawakan oleh Mbak Meli. Mana Mbak Meli? Nah ini terima kasih dari Mas Al-Fatah. Wasik di jazznya campurusannya Indonesia. Tentunya live streamnya Indonesia. Ada Kampung TV 12 loh coy. Mbak Meli. Mbak Melinya mana Mbak Meli? Mbak Meli, Mbak Meli. Hei, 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 hei. Zep. Ayo. Loro-loro nih ya. Karo Bu Joko. Bu Rina, Mbak Meli. Mbak Meli karo Mbak Rina. Karo Bu Joko. Bu Joko. Iya. Iki Bu Joko. Tutu. Lho. Bu Joko. Ya, Dumes. Demes aku lho, Dek. Dumes Mas, ora gemes. Dumes ya. Nggih, diaturke Dumes monggo Mbak Yu. Rasa deg-degan yang ngarep gitu. Nanti kok deg-degan barangnya lho jenengan iki. Coba namine sinten? Mbak Rina Baifi. Oh Mbak Nina Baifi. Kepanjangane Baifi ta? Loh karena kan wis ana hubungan lho Dik dadi ono channel iki mau teko. Bahaya. Mas enten pundi? Bapak napa? Ya diaturke. Ana apa pamundutan meneh Mas? Ana ndi apa meneh? Waduh to iki. Oh iya. Sing kono kae lho. Oke, kok diaturke. Siap. Kono pamundutan saka Mas Santoso ki ana Prawan Kalimantan. Karo kok duet karo Bu Joko. Lah yo engko saiki Dumes e. Oh, engko permintaan Bu Joko nggih. Oh, Pak Joko toh? Pak Joko, Pak Joko. Panggilan Pak Joko. Diaturke karo Bu Rina. Bu Nina. Hah? Oh iya, Pak Joko Widodo. Joko Wiranto kuwi Pak Wiranto kono. Ya diaturke. Wis 5 menit diracik. Ya kadang-kadang. Tentunya sekali lagi kami ucapkan selamat sore kepada seluruh tamu undangan. Matur sembah nuwun atas kehadirannya. Selamat menikmati hidangan. Terima kasih. Tentunya mohon maaf bila mana dalam kami menyajikan kurang berkenan di hati Bapak Ibu semuanya. Kami sekeluarga besar mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tentunya bersama kocok-kocok campur sari Kijes, Makaryo, Sang-Sang Jinson, dan tentunya ada channel, jangan lupa channelnya di like, comment, subscribe, ada di Kampung TV 12 channel Indonesia. Yuk kerja bareng bersama WO, ada Hijab Siri Sajuwose. Tak kancani Mbak Meli. Dikancani Mbak Resta ya ben cewek-cewek kabeh. Nek cowok kok ndak bahaya. Sapa-sapane sing awak
Ada gabung TV 12. Buat yang lagi di rumah juga disapa kembali ya. Semoga terhibur tentunya.
Gimana? Sudah. Sampun. Mbak Meli. Halo bos. Mbak Meli, ada penggemarnya loh. Apa mas? Apa mas? Rene nyanyi loh mas. Terus masuk. Pasukan jogetnya mana ini? Iya, gitu. Alah. Diteruske iki mau pamundutan apa Mas iki? Ya iki Bu Joko mau lho Mas. Bu Joko. Njaluk lagune Perawan Kalimantan. Iki diaturke Mas Santoso. Ayo Mas Santoso kene sing Mas Santoso. Perawan. Ayo kalau migut. Harus Pak Migut ya? Ya. Oke. Ya, ki Mas diaturke tamune oke banget Mas sing rawuh. Sak jose ya Mas. Nggih, matur di sore nuwun hari nggih. ini, heeh. Nggih. Pokoknya kalau ini tamu sekarang ini kebanyakan kalau ngomong Jawa nggak begitu ngerti Mas. Oh. Wah, Asli ini gini? asli Oh, sini kayaknya ini tadi, heeh. Kebanyakan Pokoknya yang kita baru aturkan selamat hadir. datang ya Mas. Mudah-mudahan berkah untuk kita semuanya. Amin, Khususnya ya Rabbal kagem Alamin. pengantin berdua. Oh. Nggih, nggih, Kae mudah-mudahan tuan kita rumahnya bisa no, rumah. yang punya tanah no, enggak no. Akhirnya tuan tanah mak bedes Iya, aku. yang punya tanah ini no malah ke sana. Oh ya. Pokoknya. Ya diaturke Mbak Migut Yo. karo Mas Santoso yo wonten Perawan Kalimantan spesial kagem Bu Joko. Cas. Gue ini malah pinter ngopi. Demikian Suwirata ketemu Dek. Injil Mas Wisnu, pripun kabare saniki? Sae Rinomi tansah kelingan Perawan ayu Kalimantan Bantal kuling kasayang-sayang Nganti kayo kedanan Biyen cedak rawani kondo ning opo sliramu lengo ninggal mulai ra kondo-kondo
ampun iki Mas. Nah, napa? Duet karo Bu. Oh, balungan kiri. Waduh. Balungannya dikiri-cari-cari apa piye? Balungane sinten iki sing kiri? Balungan sapa Mas Santoso? Balungane sapa? Sebab judul lagu. Tak kira ora dirica-rica mentong seng. Alah. Ya wis diaturke. Balungan kiri, Mas. Balung sapi, Oh, iya, apa dimikut. malah balung ayam niki? Lah ora kurang kikil. Oh, balung ceker. Kikil. Kikil nggo bakso enak lho, Dik. Kayak bakso tetelan. Atos, Mas. Wah, nek atos iki paling enak iku kuwi. Jenengane senengane sing atos-atos ngono lho. Anggere sing atos. Nggih, diatur. Diaturaken Nggih. balungan kiri. Demigut wis suwe ra tau ndak rene to. Ning kono Gunung Kidul ngapa bae? Kula niku ki enten gunung niku gaweane namung duduh. Duduh. Nggih. Karo dangir. Ya ora apa-apa. Pokoke iku anggere bar poso iku lagi sering tindak rene iku lah, ya. Nek tesih payu lho niki. Payu wae, anggere gijas payu penting payu. Wis wong ning kene, pokoke ning kampung yo ning kampung, sing ning kampung dongake muga-muga tambah ngrembaka. Amin. Nggih. Nih, sampun? Masuk. Pada seluruh tamu undangan mengucapkan terima kasih atas kehadirannya. Ya, bersama ketua Campur Sari Kijes Indonesia. Biyen aku tau kelangan, nganti saiki isih keling. Kowe sing tanti-anti, bebrayat tekan pati, jebul blenjani janji. Kabeh iki merko kahanan, wong bisa nyukupi kebutuhan. Aku kerja esuk sore, nanging kowe sambat bae, jariku balungan kere. Opo pancen wis Nasibmu dhewe kudu pisahan karo sliramu. Jari warep opo-opo anane, nanging datane tresnoku mbok sepeleke. ngenteni kowe. Kabeh wong titipane Gusti, Tak enteni. senajan atiku wis kubrah, kanggo ngone ibadah, maringi berkah. Wasik. Senajan balungan kere ora kendho gawe, senajan dalan tak alus, sing penting wani terus.
Mbak Nuwun Mas Santoso. Lulus. Lulus Mas Santoso lulus. Baik Bapak Ibu semuanya, tentunya orang apa mundutan Mas? Aku. Yo, Mas Menir, sikat nih. Spesial buat adikku berdua, Mbak Tiwi sama Mas Muhammad. Pokoknya nanti malam sukses kan? Iyalah, jenenge manten anyar, sip pokoknya. Pokoknya cus, gas, pol. Lu pengen piye toh pagi? Spesial buat konco-konco semuanya panitia, ibu-ibuku, sing cantik-cantik yang jaga prasmanan, khususnya buat tamu muda semuanya. Iyo, hey. Bapak-bapak sing mancing neng buri, ojo kejeber lo ya. Amit kula permisi. Assalamualaikum para karuwun kula nuwun. Apunten karunten segala mantra. Aja pacapu sing nambani rapi so turu. Amit si jambang pancet. Awas demit sing bisa nyopet. Aduit asapa baik ora doyan duit. Yen ana duit sembari ngidit sembari ngirit. Yo pasukan panitianya Indonesia. Jogja wasik. Yes, selamat buat adikku berdua. Ya ampun, Gusti ya ampun. Siang malam memuji sartona nuwun. Ya ampun, aduh Gusti ya ampun. Siang malam memuji sartona nuwun. Tadi eman zaman biyen ra ketuman, yen ketuman aja boleh malah tuman. Adi eling zaman biyen langka malih, diwas eling iku sing penting. Iya, bersama campur sarinya Indonesia Kijes satu wasik. Iya, spesial buat konco-konco video syutingnya Indonesia. Amit kula permisi. Assalamualaikum para karuwun kula nuwun. Apunten karunten segala mantra. Aja pacapu sing nambani rapi so turu. Amit si jabang pancet. Awas demit sing bisa nyopet. Aduit sapa bae ora doyan duit. Yen ono duit sembari ngidit sembari ngirit. Ya ampun, Gusti ya ampun. Siang malam memuji sartona nuwun. Ya ampun, aduh Gusti ya ampun. Siang malam memuji sartona nuwun. Adi eman zaman biyen ra ketuman, yen ketuman jebule malah tuman.
sing penting. Spesial buat semuanya, Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, selamat menikmati, jangan ayo yo. Yo. Amit kula permisi. Assalamualaikum para karuan kula nuwun apunten karunten segala mantra. Coba capu sing nambani ra bisa turu. Amit dicabang pancet. Awas demit sing bisa nyopet duit. Sapa bae ora doyan duit. Yen ono duit sembari ngedit, sembari ngirit. Masih video syutingnya Indonesia. Hey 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 hey, adekku yo goyang. Hey pak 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 pak. Hey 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 hey. Ya ampun duh Gusti, ya ampun, siang malam memuji sartona nuwun. Ya ampun, aduh Gusti, ya ampun, siang malam memuji sartona nuwun. Adi eman jaman biyen ra ketuman, yen ketuman aja boleh malah tuman. Adi eleng jaman biyen langka malih, was eleng iku sing penting. Hey, Ijaz campur sarinya Indonesia. Hey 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 hey. Jos. Ngene iki lho. Ki Ijaz kok dilawan. Ya, sing diaturke Ki Bunda Tiwi Morong ta. Ya, diaturke Mas Munir. Ya kita panggilkan artisnya dari Halim Perdana Kusuma Jakarta dengan pesawat terbang Citylink. Ya masih berdua ya. Berdua. Ya bersama Mbak Resta, ada Bunda Tiwi. Bareng-bareng bersama konco-konco campur kasarinya Ijaz Indonesia. Iyo. Oh iya. Iki juragane sing nuwun juragane es. Yo Mbak Resta karo Bunda Tiwi kono entek-entekno wong loro. Wah iya niku aku wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumbas ese. Anake sapa? Oh tak dadal dadi es pudeng gampang. Maksudnya kan joget yang ngarep kene lho, Pak E. Ya iki Bapak E iki yo. Sing endi? Ke Pak Juragan es karo Pak Juragan buah. Lah wis juragane ilang ning ngono kok. Oke. BTW yang punya lagu yang mana Bunda? Wong ilang. Oh, wong ilang. Mas. Iki endi to wonge? Kayak kulon kanan terus pojok. Katanya pengen diruntah. Mana toh? Ayo Mas. Ngumpet ngendi toh? Jiko saweran ya? Santai. Ada orang ya udah di sini aja sama aku. Ayo Mas. Ya Mas. Langsung. Oh saya ngelapis sendok gitu Dek. Ayo isen-isen barang ini loh. Ayo tak cengkewing kok. Barang dicengkewing. Orang. Sesuai kucing barang dicengkewing. Ya. Aduh. Gantengnya Cah. Ini bos. Begini. Bunda dapat mangsa. Oke. Itu udah. Pak Juragane iki rawuh. Kersake runtah.
Sini. Mau nyanyi bareng atau joget atau sawer? Arep nyawer ya. Sawer. Aku Bosku, bakal dikoki caweran. Sugeng Sonten. Kepar ngasmo masuk kok. Kuasaan kene ora iso Jawa. Oh, rasa Jawa toh. Iso Oh, Jawa. pantesan. Namanya siapa, Bos? Mas Ilham, Bos Ilham. Selamat sore. Ya diaturke Runta. Oh, yang punya kekuasaan wonten telatar iki Ramadas to iki. Wah, wis. Top. Di Mas Iwan, terima kasih. Mudah-mudahan berkah. Yuk bareng-bareng bersama konco-konco campur jazz. Yuk, konco-konco. Monggo Mas Munir. Diapit loh, diapit. Diapit dua bidadari. Dari apa? Penona alus irung alus diwer alus ditampo di hati gigil mani mulu ngadeh jagal pisan kelakuan si gasetan gunta ganti jalur ikutan gak? tesiri kena unggal minggu ugalis kulit kelir koneng cangen cengmu tuna bodas tipung tariku biwir berem-berem jauh ayam panen coklat kopi susu ngana aku berdi murah geblek hiruk daik jadi rendah
Oh jadi lincahan kali runda. Bisa gonta ganti jatuh. Mau jempol di baju. Oke luar biasa yang punya wilayah tadi. Terima kasih ya. Terima kasih banyak Mas. Mas Oke, S. sudah habis apa masih ada? Udah? Udah ya. Oke, terima kasih banyak dan sebelumnya kami ucapkan selamat datang, selamat mengucapkan doa restu kepada kedua mempelai ya Mas ya. Masih juga selamat mencicipi hidangan yang sudah tersedia dari Bapak saya Balses keluarga. Wes jan tamunya dari pagi sampai sekarang. Berkah ya Mas. Saja berkah bener Mas. Pokoknya Mbak Tiwi ini pergaulannya kan I love you boy. Pokoknya Mas bener. Sak Jose bener Mas. Adikku wedok iki bukan Mbak Tiwi doang. Maknya bapaknya itu pergaulannya bukan karena memang yo belione loyal, sosialnya yo dhuwur, bener. Tonggo teparo yo apik kabeh. Pokoknya wis mbok ketemu sapa wis diaturke Mas Ilham matur suwun iki Mas Ilham. Terima kasih. Berkah nggih Mas Ilham. Terima kasih banyak. Wis karo Kang Garwo, Kang Putra, Kang Putrine mudah-mudahan berkah selalu kita tambah rezekine, panjang umure sehat selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Yo diaturke apa meneh Mas? Iku ora ana pamundutan lho Mas. Lho jenengan duet karo Mbak Yeyen, ayo duet karo aku. Karo Mbak Yeyen. Ya. Ya diaturke ada Mbak Yeyen Aditama sama Mas Iin Kartika yang kagungan Gijes. Ya. Tentunya kerja bareng bersama konco-konco dari video syuting ada Kampung TV 12 TV channelnya luar biasa. Tentunya jangan lupa di subscribe dan di like, di komen. Kowe ben tambang remboko, jo lali pencet loncengnya biar nanti update kalau ada live streaming dari Kampung TV 12. Tentunya ada WO-nya, ada hijab sirihnya Indonesia, wedding organization luar biasa, co. Saya lagi kami ucapkan selamat sore kepada Bapak Ibu tamu undangan yang kepareng sampun rawuh baru hadir. Tentunya kami selamat ucapkan selamat menikmati hidangan dan tentunya seluruh keluarga besar Soebul Hajat mengucapkan terima kasih atas kehadirannya dan doa restunya kami suwun kagem adik kula kekalih mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Yo Jeng Yeyen bersama Mas sambil menunggu atensi ya Mas, kemungkinan di sisi yang sore hari ini Bapak Ibu punya lagu juga boleh dikirim. Kang, ayo Kang kene Kang, Wiso Tresno, dijogeti yo. Wiso Tresno. Peragatan kok kan bisa. Ora. Ada nih. Ngomong kayak gimana? Ini kan CS saya semua. Oh iya toh. Ini anak buah saya semua. Wasik. Sambil menunggu atensi dari para tamu undangan iki. Masih langsung. Panitia nggak ada yang minta lagu. Iya. Nggak ada. Siapa urung ono? Panitia nggak ada. Urung ono. Biasanya rame lho. Awet dhewe nek ora rono ora njaluk lagu. Yaudah di sini. Ayo rono. Hek. Sumpuruping surya waya sore mandung katon leliwengan kaya barengi atiku krasa gelo tembang tresnaku ilang muspro. Ono sing joget ya. Ayo El. Apa pancen wis pinesti sliramu kebacut tresna.
Mas? Sing mburi. Lah, sing mburi ha. Ado-ado lho kuwi. Ado. Saka Cikarang. Cikarang apa? Saka ngendi, Mas? Tangerang. Tangerang. Tangerang kok. Lagu apa, Mas? Ado saka Dewe Tangerang ya? lho. Nyanyi dhewe. Oke, siap. Iki Bariki nyanyi dhewe. Tawang apa Cikarang? Tangerang. Oh, gur cedhak. Ngakune Cikar. Cedhak nggon aku Ulu Jami kok ya cedhak. Aku rono Ulu Jami rono titik. Aku kan Ulu Jami. Mikmu ya gene. Ku mati. Ora. Ora entuk ado-ado. Iya. Kablik ora. Mas apa jenengmu, Mas? Arep duet karo aku apa dengan cantik? Engko duet karo jenengan. Dewe. Oke, Mbak wedi nek longur baluki ya. Nek jaman saiki wis ora ono, wedi-wedi iki wis ora ono. Kuwi mau rawani ya nek dikancani si cantik. Dia maunya sendiri. Ngono. Ya ora, yo. Pengkasan tak terima lelakanku. Sugeng Rawuh Bapak Ibu hanya berarti hari ini sore mendung katon lali wengan kaya barengi atiku krasa gelo kembang tresnaku ilang muspro siramu kepacut tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi pokoknya anggrene rame ora ketang ya ora ketang wis sak-saknya wis rame ning aku seneng lho Mas Nanda engke tak cari niki gelem lho aku geleman lho aku mbok jakne ngendi-ngendi ngatan piye to oh geleman maksudnya iki gelem dijak rono-rono lho gelem tak jak rono-rono maksudnya gur ngancani aku ngono lho tapi sebenarnya saya itu gede kemaluan lho Mas ngono aku cemburu aku cemburu maksudnya saya itu malu ngono lho oh dino koyo gede aku cemburu maksudnya ki isen ngoten lho piye bahasane iki apa basa Jawa wae lah aku tuh enggak bisa aku tuh enggak bisa bahasa Indonesia yang baik dan benar gede isenku ngono wae nah ya kan gede kemaluan saya iya Cen ombo malu gitu loh gede ombo salah terus saya itu ya udahlah ayo sing penting Mas engko bariknya ayo pengkasan ayo yang dari Matese wis rada sore cak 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 alhamdulillah di sekarang nyanyi dhewe ayo Mas monggo Mas wis tak langsung bagi wektu dipersilakan dari pondok kok iki tanggamu lho Mas Tangerang iki cedhak aku Ulu Jami aku bambu saya siji nyo nganti ana iki berarti nadane banci apa nada lanang apa oh lanang
Oh, lah tak kira sampai Emang ono nada banci Mbak Yeyen? Lah ini ada Mas Iin kan nadanya kadang-kadang perempuan, kadang-kadang laki. Asik. Ya. Iki kepiye? Nada saya ki campuran. Kasih nada O berangkat. Di nada I jalan. Wis pokok senadanya masuk. Tewu siji kamar. Saya aja mundur iki ngancani kene. Oh iya. Kan saya menemani, biar nanti saya dikasih bonus ya Mas. Kalau dikasih bonus nanti tak bagi ya. Nah kandhani kan rawani ngomong toh Mas, aku nek njaluk-njaluki paling ora iso karena saya itu gede kemaluan. Ayo Mas. Piye? Lah bingung aku. Jogja Solo. Iya Munir. Piye? Kowe sini aku. Iki streaming lho. Iki stripping lho iki. Streaming lab streaming. Iki stripping ya lali ding. Salah Dik. Maaf. Kita searching dulu ya, nanti. Iya, iki wis tiwas jogrek-jogrek lho aku San. Iya, saya juga udah buka-buka ini loh. Iya, kok bengi terus ki. Iya. Set siji. Iki. Pokoknya Joko melarat kok. Nadane lantang Mas. Ya, Masnya mau ke sana apa di sini aja? Oh, di sini aja. Aduh Bapak, ngapuranen aku, yen ora salah lan Mansani, aku duwe dosa, saiki isih krasa ning dodo. Dhuwur to Mas? Kurang dhuwur ora? Oh iya. Kok iki tak dhuwurke sik. Waki marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali. Nah, iki pas banget iki Mas. Ya.
Siji meneh ngantek adane. Ayo, apa? Heeh, wong urung metu meneh lho, Mas. Urung Iki metu. malah nyawer aku. Suwe nemen rong metu, Dik. Kerinduan. Mas, lagunya Kelingguhan. Kerinduan. Apa? Kerinduan. Oh, jadi pedot-pedot. Aku ki sok gampang anu ngono ki lho. Kelingguhan. Penak. Ya iya. Oh, iki jenenge kerinduan ki maksudnya kangen ngono ngono lho. Kene wae ya. Kangen ngono. Nek kuwi kelingguhan. Iya, iki lho aku lungguh. Jan. Iki lagune. Ayo Kang Mah. Iki jarene Mbak Yayan Mas, kelingguhan. Kan arep tak kancane apa tak golekke sing ayu? Golekke sing ayu. Golekke sing ayu, Dik. Derek. Ya. Yo, enek kowe ngomong nek gila aku tak goleke tenan. Jenengan ngomong. Aku wonge apa ya? Iki karo sing iki aku rada bosen ngono. Anu Mbak sing ngenot ngono ya. Reska. Ayo, Reska. Sayang cantik. Nanti dulu mau pakai cel. Di sini. Apa sayang? Kesini ada yang Ada kelingguhan. bedong sayang. Oh boleh sayang. Ini kelingguhan. nenek-nenek sudah tidak bisa ini ya. Enggak bisa kelingguhan. Ya. Kerinduan Okay. Mas. Oh, iya. Oh halo. Halo, alah terus nyeker kono. Sendale iki kok ya ning pendek tenan. Iya, habis gimana ya? Aku takut kejiklek. Oke. Pakai sendal yang pendek, takut. Takut. Nanti kalau aku jatuh siapa yang mau nolongin? Oh gitu. Di sini banyak no, kesononya banyak. Berarti Mas pasukan. berharap aku jatuh. Tenang aja Mbak Oke, Rizka. ini ada Mas siapa? Mas Suyit. Oke, lagunya? Kata Mbak Yayan kelingguhan. Oh, kerinduan. Ngerti? Ngerti. Kalau kelingguhan gimana? Kerinduan apa? Kangen. Oh, kangen. Ya udah, oke, lanjut aja langsung ya. Kerinduan Mas. Yo, ngajak joget semene bane wani ora sing rono. Buset, ternyata Yang di sini bapak-bapak, ya. yang ibu-ibu, yang semuanya pokoknya. Iya buat mas-masnya, bapak-bapaknya, pokoknya untuk seluruh all panitia. Ayo. Rindu pada dirimu, duhai kekasihku, segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yang punya samping juga boleh Mas. Monggo Bapak. Sore-sore enak ya digoyangin. Oke. Masih bersama Ijaz. Ada Kampung Tepi 12.
Terima kasih banyak Mas, terima kasih. Dibukanya sini, yang dari Tangerang udah. Ayo Mas. Ayo Mas, ada yang mau? Yo, wes. Mumpung masih ada sisa waktu ya. Oke, terima kasih banyak. Barangkali Bapak Ibu tamu undangan yang baru hadir di sore hari ini punya lagu yang menyumbangkan suara Masnya. Juga masih saya tunggu masih bersama organ tunggal campur sarinya. Gijes iki ayo Mbak Rizka. Ayo. Lah ini apa ini? Kayaknya Bunda mau nyanyi. Boleh. Ya. Ini Bunda-bunda mau nyanyi. Ini udah siap belum? Ayo Bun. Mas Munir. Nyanyi ya. Mas Munir. Lagu apa Bunda? Mas Munir, jenengan ki kenal iki ora? Layang kangen. Mas Munir, jenengan iki ana goleki. Monggo. Yen Ini Mas dengan Bunda siapa? Munir terus ngrungokno iki. Ibu Dewa. Ibu Dewa yang punya layang kangen. Monggo. Di depan ya. Ayo. Biar terpampang nyata kecantikannya. Silakan Ibu. Iya. Karena nggak ada rekan duet. Ayo, monggo Bu. Nggak enak kalau cuma sendiri. Nggak enak. Pokoknya aku kalau nggak. Pemaksaan Mas Iin. Nggak apa-apa. Aku tuh kalau cuma sendiri-sendiri itu kurang. Serunya resep. rame-rame ya Mas ya. Kalau bisa nih 10 orang sekali naik. Nggak boleh di sini Bunda. Di sono. War ngumpet. Jangan mendelik. Mendelik ya. Bahasa ngumpetnya apa sih mendelik? Arep mendelep. Monggo. Ayo Bunda. Ayo Bun. Weh, jenengan ki masa tega karo Mbak Yu. Lah masa jenengan tega karo Mbak Yu ora ngancani. Layang kangen. Layangmu. Apa iki? Ya, tidur iki karo Mbak Migut gini. Bareng-bareng dikancani. Ayo. Dikancani ya Dik, ben aja nanti-nanti. Ki endemen sing iki sing mansone sing iki. Sumpah. Cek sing nanti. Jalan ora sing nanti. Mikir nanti. Aduh, sah. Wis tak waca apa sing dadi karepmu. Ati iki maca tulisanmu ra krasa rates ning pipiku.
suwun. Matur suwun. Nggih, sampun matur nuwun. Oke, terima kasih banyak bunda-bundaku layang kangen. Ini Kang Mas untuk memanggilkan, tapi nanti minta lagu apa belum tahu saya. Engkong mana ini? Engkong Kigo Rayu ada di sebelah sini tadi ya. Lagunya apa ini Bang? Kong, lagunya apa ini? Diputar lagunya nanti Engkong langsung keluar. Di sebelah situ Mas. Pokoknya yang punya kuasa di sini Mas. Oh, iya. Lagunya apa ini? Sik Mas, tak ungake Mas. Aku tak minta lagunya apa kudu baru diputer. Di mana ya? Apa di sana apa di luar apa di sini yang Kong? Ya wis. Kong Kigor, lagunya apa? Dudut. Dudut. Ya wis nek ra nongkong ya babi wae. Lagunya apa Mas? Kang, lagunya apa Kang? Kebanyakan jadi LDS. Tahu LDS? Iya. Iki diceluk nganggo lagu dangdut. Ya. Ya. Ayo Mbak Ris. Hei, ha, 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 ha. Hei, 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 hei. Petinju dari Eropa. Belum nongol ini. Engkong. Engkong. Ya wis nek engkong rong nongol. Iya. Tongol keliyane sik. Iya. Ini tadi suruh manggil tapi lagunya nggak ada Mas. Ini suruh manggil doang. Engkong Kigor ini asli. Pokoknya. Asli dari sini. Iya. Kita engkong lagi lagi sholat kita. Ora, neng kono mau berintip-intip kok Mas. Berintip-intip. Iya, aku sabar. Ya wis. Engkong mana engkong? Juragan Empang. Juragan Empang. Oke. Emang Juragan Empang bener Mas iki sing pemancingan. Sing pemancingan ta sing kagungan. Oh, yo. Bunda, Juragan Empang. Karo Dik Migut munggah kabeh. Juragan Empang. Ngono carane. Engko arep nambah ngono carane engko tak golekane. Ya. Nah, pokoknya aku sago nek goleki engkong. Ya Dik, teno. Iki kon ngentekke apane to, Mas? Juragan Empang. Oh, empange kon ngentekke iki mau. Iki sebelah juragane. Pokoknya Engkong Kigor ini tak puteri Juragan Empang dulu, nanti selanjutnya lagu apaan? Sampean ki ngece aku ya Mas. Engkong kalau masih di luar sana kami persilahkan masuk. Apa? Oh, urung. Ning mare ora dinggo. Ora dinggo ning mare. Ayo Kong, gimana Kong? Ayo Mbak Dewi, ayo joget ayo. Jangan gitu Mas. Nah. Kita wae.
Ayo. Oke, ayo. Oke, makasih. Bang Igor lewat belakang. Rasa senang. Lewat belakang. Bang Igor gak mau joget. Oleh demenan juragan emang lagi kaberat didemeni neng juragan empang. Kado spesial buat kedua mempelai. Kado dari teman-teman kedua mempelai. Ada uang, abang disayang. Enggak Kado nih, punya kado nih. uang, tetap disayang. Dukakan kula demen sampeyan. demene Kula sampai blek-blekan. Yen ora sedak saya sedihnya. Kekatonan baik kaya neng mata. Yen kadang bener ada temenan, ngomong kulang go pendamping sampean. Ngomong karo mimilan mama, lamaranmu bakal tak tompo. Rasa seneng sun ora gejagan. Duwe demenan macem sampeyan. Uangi pura perhitungan. Ngopai sewa kang bandeng saimpor. Abang disayang, enggak punya uang, tetap disayang. Kan kula demen sampean, demene kula sampe blak-blakan. Yen ora tekan saja sedina, kekatonan baik kaya mana. Yen dasar kata arep temenan, ngelamar kula untuk pendamping sampean. Ngomong karo mimilan mama, lamaran sampean bakal tak tompo. Urip sun lagi ketiban lintang, gemes percaya sinare terang. dasar nasibku lagi kaberat didemeni neng juragan empang. Ya. Matur nuwun. Terima kasih banyak Bang Kikor. Udah dikirim lagu Juragan Empang, tapi dirinya lewat belakang langsung. Barangkali Bapak Ibu tamu undangan yang berada di sore hari ini, apa mas-mas apa teteh-tetehnya punya lagu, masih saya tuh di atas panggung masih bersama DJ Entertainment. Selamat datang Mas Randy dan Mas Sinten? istri Randy. Mas Randy. Ya. Adik Mbak Meli. Oh, adik Mbak Neli. Yo. Oh iya ding. Lah iya. Jenengan ki yo. Mas Randy. Nyanyi Mas Randy. Mboten. Pripun kabar Mas Randy, sehat? Mbak. Atur nuwun rawuhipun Mas Randy kalian Mbak. Monggo. Nggih. Dilanjut. Saiki Mbak Tiwi punya lagu apa Mas? Ayo tekon. Siapa? Mbak Tiwi. Mbak Tiwi. Lagunya apa? Mas Muhammad minta Juragan Empang. Apa? Anek. Mas Muh. Hah? Oh Mas Ari. Oh no, Mas diambil Ari. depannya aja, diambil depannya. No. T dan A. Oh iya. Mbak Ari. Tiwi karo Dan Mas Mas Ari. Ari. Tai.
Ojo. Mah. Aku rawani. Ora. Ini kene kono mau anu kengkrem nggon banyu kono lho Mas. Ini dadi ning kari. Tak cukuki sih. Ayo, lagune apa? Oh kosong. Dana. Apa banyak loh. Lagune apa, Mbak? Ayo, mumpung lu ditangkap sedina nutuk lho. Ayo. Lah dumes, Mas. Dumes wis. Senengane dumes e. Apa juragan empang? Oh, Cundamani. Ya Oke. Ini kado hadiahnya ya, Mbak. Cundamani. Cek. Cundamani ayo. Ayo Cundamani. Ayo Cundamani sapa ki? Ungu pinggir dhewe. Ayo Cundamani. Nih. Nih. Kayu nih. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Saiki aku wis maem loh. Infone. Oke, ini lagunya spesial untuk kedua mempelai kita. Ya. Dek Junda. Kok Mbak Junda? Dek Mani. Spesial buat Dek Tiwi. Ya, karo Adi Ulana Mas Ari. Ternyata ger BDK. BDG dengan BDK. Spesial buat Dek Tiwi sama Mas Ari. Belum antar suara. Mbak Tiwi nyanyi bareng aku ya.
campur seluruh Indonesia. Satu lagi sesuatu untuk Bapak dan kita. Gijaz sang siwasi. Anggalang. Iki sarangnya bercanda. bercanda. Mas Wisnu. Aku agak ngerti iki semangate kaya ngene iki iso mentok piye tenaga-tenaga sing kaya gini gimana ini ceritanya. Ya Allah. Gijaz kok dilaman. Bercanda. Ya Allah Mbak Rista. Terima kasih banyak Mbak Rista. Ada 2 tembang lagu lagi apa meneh mau? Sik, ayo metu. Ayo. Ayo kene nyilih. Monggo. Ayo metu Mas. Kurang ajar kuwi suwe-suwe iki. Tibake iki sok mledeng-mledeng lho cah iki. Saiki. Lah kuwi ngate ngoboh-ngoboh niku. Iya. Ayo Mas, iki sore iki bagane sing mburi kono. Ya, yo. Menjelang salat maghrib. Heeh, iki. Lah monggo ana sing pasukan nyuwun lewung mau apa? Wis mau Mas, wis dimedle. Oh ya wis dimedle ya. Ya. Diaturke selamat sore semuanya. Ayo kita undangan sih. Mas, monggo ke yo, tindak. Nggih. Ayo Mas. Lah, sik iki sesepuhe dhewe Mas nembe rawuh. Pripun? Sesepuhe dhewe nggih monggo sugeng sore menjelang dalu. Iki sinambi dahar ki jane ku mesen lagu sik nggih. Nggih, diaturke. Bu, lagune apa iki ne? Apa? Ora. Oh, podang kuning. Iki manis. Manis karo kijing miring ki perwakilan sing manis, kijing miring podang kuning mau. Ayo diaturke. Nggih. Lah nek wong miring iki gaweane semene nak. Rom. Matur nuwun. Kijing miring Megut Mbak Yeyen Rene. Rene ade naran arep butuh duit Rene. Ini aku ngikutin bapak tuan rumah ya Mas. Pasukan batik disuruh joget semua. Panitia. Terus panitia yang pakai baju hijau, harap foto bareng, aku tadi. Kijing miring, terus podang kuning, terus apa mau? Podang kuning, kijing miring, karo manis. Manis. Itu buat apa susah itu tiada gunanya. Buat apa susah itu tiada gunanya. Gendut dendok Ganti lulusan pondok wes ora perawan sering kau digembok
wangi sarungan nganggo sangka. Assalamualaikum jawabe bapake Sara. Sarungan orang rokok maca sokon kene kaya nang pondo eladala suwengku lali nyokro jare bapakku aku lulusan pondok. Aku wis entuk. Kadang-kadang entuk. Lho kodhok ora iso dadi entuk. Taun-taunan Tobat apa lompok kadang lurus kadang miring. Enggak lebih kapok. Wis tahun-tahunan aku wale dadi perawan. Enggak ngopen supaya uji sing iku. yo putus. Yo. Susah, tak itu tak ada gunanya. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Kando deno santri lulusan pondok, isi perawan turun tahu ketemu.
lanjut tok Ijeng miring isi Ijeng miring tau Ijeng miring Ijeng miring tare Ijeng miring sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapak nilero Ijeng miring Ijeng Ye, Kang Mas Munir, iki menjelang surat penade pokoknya cukup ra cukup 3 lagu. Kijing miring, podang kuning, manis. Ya Mas, iki sebetulnya anjeri lho aku. Bos, pokoknya dipageri lho. Waduh. Miring itu pakaian batik. Oh, yang panitia batik. Ya, panitia batik joget semua batik, lagune kijing kijing miring. Podang kuning sinten Pak Dik? Wis pokoknya iki Pak wonten Dik. ngene. Iya. Oh, Jare pokoknya bonus iki diborong kok ya. Borongan ki. Oh, Oh. borongan ki lagu 100.000. Ora iki ora Iya toh? dipanjer yo, aja bengok-bengok. Dipanjer nanti kayak sapi. Jan anu mengapa ke mah? Apa? Mengonjol-ngonjolkan ngono ya. Iya kok yo kuwi. Sembuh ora ngerti aku. Aduh. Ayo Mas, iki lagune apa sih? Kijing miring, Oh, iya. podang kuning manis. Manisnya. Ya. Tapi good. Iki bagiannya sing anu ya jenengan. Sinyale. Ya sinyale. Sing ireng-ireng ki, nek ireng-ireng kan gegorene kok mati-mati ya, Mas. Ireng-ireng jane biasanya kuat ya Mas. Kuat, sinyalnya ireng-ireng itu. ki, Iya, sinyale. sinyalnya biasanya kuat. Ini kenapa hari ini enggak kuat ya? Apa? Ora kuat iya. bayaran ora Kowe kuat. kok roh wae to? Ya iki jandang. Golekno modal. Cah kira tuh abot. Pasukan batik monggo. Ayo, pokoknya batik ijo-ijo, putih-putih semuanya. Kabeh. Ayo yo. Iki yo pasukan batik iki ora ki. Ayo ayo. Ngetan bali ngulon, apa sediane kelakon. Ayo yae. Ayo yae. Timun segarane, ayo bangun segarane. Kijing miring, kijing miring, ambil bolong dipangan bagi. Ayo Mas, kijing Ketepeten yo. Ayo Mas, kijing miring. Ayo. Kijing miring etan encer kuning dadi rebutan ala ayo Mas. Ayo yo. Ayo Mas. Kijing miring ulan lancer kuning ati takon dadi. Awang-awangan bandung tragiling iki tega wong ora tega nundung eling ana kabecekan Ala ayo Mas, kijing miring ala alo Mas. Kijing miring cepetan yo. cepetan Kapok njaluk meneh ayo Mas. kulon ya gunung tengah gunung kelati tadi kok kulon ya bingung ringan di jantung hati. Ala ayo Mas, kijing miring ayo Mas. Kijing miring ingkang ini patok gedrok kaleru. Apa Mas? Kijing miring Ora iso kijing miring ora iso kijing miring etan lejerakun dadi rebut talakno. Kijing miring ayo Mas. Iki kelado turun brok kijing miring etan lancip kuning durung sing joget ngantek turun lah brok. ini marek iki dari awalnya kok langsung cepet Lah iya ngantek do turun ora brok. iso ngasih turun Engko durut Mas. Iya. Disengkake. esok awan Nah, iki gantian manuk kuning. heeh manuk podang Kok manuk kuning manuke sapa?
podang ki apa? Podang ini ya kuning kuwi mau. Iya. Ah. Oh iya, manuk kuning berarti. Suarane tek. Apa? Piye? Piye lemunine piye? Ora punya. Kuwi lak gede, Mas. Nek Iya. cilik. Enggak, suarane kan totolono. Ngono kuwi. Nek cilik ora ngono Piye? suarane. Iya. Ora metu suarane. Mbok metu. Jih. Tak tokke apa piye? Ayo. Ayo. Mas Munir, podang. Piye to? Nek ora sing anu ki ya. Kaluyuran. Mobang-mobang.
gunung. Senepi Caping gunung. Dek Ciaman, caping gunung pamundutan Bapak Tekno saking Bintara. Kok ora Permintaan ditunggoni, toh? anak kula nang ditunggoni lho kalau. Salah senenge anak. Ada sakit wis gede timen to. Ciloka sunatan manggil Mbak Yeyen. Tenang lho. Asik. Ojo Iya. suwe-suwe kok sak budeken tuwek ya. Ayo Jok. Monggo Pak Tekno. Bos, nggih. Bose nggih, Kade. Ya. Ayo. Ewer ambiar. Dek Ciaman berdua dur kelingan biar tak openi saiki ono ayo ayo yang punya capek gunung. Neng gunung yen Hae ngono lho. Hae oleh hae ora iku. syukur bisa nyawang gunung bisa dadi reso. Ayo Mas Arica. Gone padha Nggih matur sembah nuwun saking Bapak Tekno dan putranipun caping gunung sampun katur. Terus pundi? Mas. Nah, terus maghrib ngono ki? Maghribe jam 6:25. Oh ya, manut. Kok akeh men to, Ning iki ana Mas? Pak Purwanto lho Mas. Mas Wisnu. Apa? Pak Purwanto urung tak jaluki lagu lho. Oh ya wis. Satu tembang lagu lagi ya Mas. Manis. Pirang lagu Mas? Loro. Kone siji Pak Purwanto. Manis manis. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lambis manis manise ngungkuli madu bisa-bisa rantoke jantungku. Ganteng Mas sampeyan pancen ganteng, tambah ganteng yen ora seneng mendem. Kon soal Mas nami nek kampung ngalor ngidul sampeyan gawani
matur sembah nuwun Mas Iin, Mbak Migut. Tentunya kemarin matur wonten ngasanipun sedaya tamu undangan ingkang dugi hormatan. Tentunya kami mohon undur diri untuk sesi yang kedua ini karena memberikan penghormatan kepada saudara kita yang menganut agama Islam untuk menjalankan ibadah sholat maghrib dan sholat isya. Tentunya nanti setelah badai isya kita akan kembali lagi menghibur bersama konco-konco campur sari Gijes dan tentunya Makario saran-saran kalian Ajinson, ada WO-nya, ada hijab siri dan tentunya ada channel live streamingnya, ada dari live streaming Rumah TV, Kampung TV 12 channel sakjuwose. Matur sembah nuwun, akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kang Mas Wisnu, niki ibu-ibu panitia disuruh foto bersama. Ibu-ibu panitia. Ibu-ibu panitia mumpung kena ndak ada kerjaan. Mumpung santai. Oh, ganti baju toh. Ya wes. Ganti baju dulu, foto bersama, nggih. Ya Mas nganggo baju biasa bae. Matur suwun.